batuh iki sing jenenge sencaki. Aja maju mbok siji bareng maju sak kancamu gerubutul kali aku. Kakang Udawa kula nyanyi sing ngati-ati mungsu rada mbebayani kali. Lajeng sampun nyai kados pundi saiki para Wadya Bara Ndarawati sing padha uninga bakal ngarepake kridane mungsu becik undurna. Aja nganti nyakati marang bebaya, luwe-luwe para kawula cilik. Yen perlu dawono ngungsi sawentara. Rasa melu temandang tak ajari sing jenenge lupa. Lagi, opo? Yen pantai satlo digdaya maju pintu kau rampung jamamu. Opo sing ketok onong tangan. Winyekel gegaman ora tak tami gigir tak tami duduk ora nganti tak keprukake godo sekuning. Iso kau ngajar marang kulo. Gimana? Iki daya apa to kok najeng ngerti iki gamane sencaki sing jenenge godo si kuning.
ora nganti dituthukake gadane dubake mon sing dadi mungsuhe jengkelit kabeh. Ning kosok baline ana eleke ana apike. Nek diubake niku njuk dibanting, mungsuhe makin joget, nek pun ambruk leren. Nek anggar diubake ora dibanting dadi penyakit. Niki apa sih 40 dino pulun duwe leloro dengkayak-dengkayak. Wong tua didegek-degeke kok ngene. Nek dong teng dalanmu kumat ora apa-apa, nek dong ning warung kumat. Lan apa mboten nyilakani ning? Apa sih niki 40? Upama kowe ora ngono kuwi mboten iso kudu ngeten iki ya niki awak niki kesetrum. Cecak. Penake. Bagi ngopo lho? Bagi ngopo? Akek nyambut gawe. Nyambut gawe. Manut godhong. Wong madan bilung ki ora. Lah wong dipiloro sencaki dene penyakit kok malah kepenak. Sambate kok kok ngono, aduh kok kepenak. Lho aduh ki ana werna telu, Kang. Aduh kaget, paribasane do ngake omong-omongan yo ana swara mak. Telebu kan, aduh, apa ya? Mula kuwi, yuk aduh loro, no. Pirang-pirang dino kademen, yuk sambat kau sing kuwasa, aduh dewa. Ngono ana. Ning kepenak yo nganggo aduh iso. Duh, penake. Ini tekas lagi. Tekas. Orang lerak samplak sana. Nah ini ya karpe godeng. Tunggu lo, mong telu digawi rangkabe. Ini nanti ngerti watai sencaki. Nek aku wis rumongso kesel kowe, terima para upomo sencaki gak wirang karo kowe. Lalu mboten terima ini aja ngkain apa. Kulo kan maju lo malah ngerkoso awake mangke ora mung didengkayake ngeten iki. Ning aku ora trima kok aku, Kang. Arep apa kowe iki? Tak tandangi kok sencaki. Edan po? Edan apa lah mangkel aku. Aku wong e di wer-wer ngene. Jagat dewa Bathara. Lung aja lung ora. Sencaki. Onong paran. Orang gepok gustiku. Aku siapa? Kowe mbilung. Padha lanang mungsu karo aku. Mrene oleh kane ngati. Aja lung, men. Tak ujane. Sencaki? Opo? Padha lanang kowe karo aku. Mrene aja lung. Aja karo ngapa? Lah kowe arep maji kuwi sing ngomong sapa? Lah padha lanang, yo aku ora omong sencaki, aku iki padha lanang tegese kono ya lanang, aku ya lanang. Aku kok ngono kok omong. Pak kono arep maju, kene maju temen. Ana aku kok iso sencaki ya padha karo mengko majet plembungan. Pandito kinaryo wangsit pindho kumbang nesu madu sarining taman. Medar nongel mukang sanyoto Kir, kula berbat. Wis aja tok ayoni sencaki becik saki kowe malah mundur wae. Kowe nepes miringo ana mburining negara mesti. Pono kawanmu togo karo bilung jak. Iki aku tak mangkat dhewe. Onong karang kabulutan aku matek aji pengelman mongso ngerti yo lakuku sencaki. Dari tosang Dwi Jawa matek daya ngaji pengelmanan bisa ilang lapan kawis toro. Prabu Ludrum kodin pono kawan kekali mundur songgoy peperangan Raden Setiaki rumongso bombong sing lolo.
Sangka penganggepe bisa ngunduraken bebaya. Nai datan uninga kalamuntu sang wiku nglestangkulaken nggih saksana dumugi wonten karang kabulut. Kandaning sekar gadung manggambar raras katon rumedengi ngakoso Bakang Pati Widowo Kulo Yayi Begawan Cokro Bawono tuin anak ilanang ilang tak kedhe pagi tuwi kula tingali sampun mundur saking peperangan menika terang sumbring angkara murka sampun saged pinanggi kados dene cocok ngenikanipun kang raka rikala wonten setinggil binatur kena lajeng amrih prayoginipun kados pundi wis to saiki kowe karaku ora perlu mikirake playune Cakra Bawana sak anake. Ayo padha nepis piring ana kraton Dwarawati wae. Karo ngrambu-ngrambu kunduri Kaka Prabu besok kapan lan kepiye kedadeane Kaka Prabu Mandura ora bakal ngancam patine Kakang Anoman. Yen mekaten monggo kula dherekaken. Mugi-mugi jawata tansah mayu ngono dumateng katentreman. Nirnakno dumateng lampahing Durjana Kakang Udawaya.
Busono maneko warno brenggeng kencana ratno probandiro layu pander sing maruta mangyan umlebeting atuwaca surusu rasto kayu kaprapal ron mawuran jreng bumi ron mawur katyopang biar sumabar kocapo Raden Setyaki undur Semedyo nepis wiring marang Projo Ndurwati lumiatur nulisuk wonten madyan ing wana diwasa ngayam malas lakune munggah ugir sengkan-sengkan manut bambing kapereng lemamiring geger mengger anggra gugur saunya tumeka ana ing pepuncaing ugir andadosaken kageting para tantri kang sami jedhunung wonten ngriku saknalika ajrih samya mlajar kapiyandhem ingkang cerah jurang ngisi dumateng jurang kang cerah ukir ngisi dateng ukir kocapo kang tebi jurang tebi ukir kupat kapitan kadio kelabang ilang sirai rikolo semono suryo katur mancing bantul nggambar kenyan kesulain dalu kabukti remu-remu tenging bawurus najanto sasong komijil songko juruning bumi katutup mendung kang lumaku mung kebiaring tadi kami nongko boring laku marang Raden Setyaki mancing wono perjaten tumurun jurang curi kurang hitung beboyo ing margi kacarian kang den ulati paling cipto doyo doyo bisa pinanggi katenterman keraton ngamarto tuwi negoro Ndurwati gentio kang winursito nahan tokang leju wonten madyaning wono kocapo ing samyo lenggah wonten setinggil binatur kena negari ngamarto Prabu Punto Dewo Rikala Semono amanggi marang rawuhipun Nyi Rama Sang Tapa Begawan Durna sumrambahing para kadang pitulawujuka wis katon ngadhep ing setinggil binatur kena saha para wadya bala katon mlebar wonten jawining kraton dumugi wonten ngalun-alun kalamun tinon sangka mandrawa sang paking para wadya bala nganti ron kang kintiring warih
melaptan pokatondo.
sirep.com ditono. Anenggi gentio kang winur setoko capo kang kalisna beting carito. Punika warnani ro ing kraton Ngamarta ya negara Indraprasta. Ya kraton Batara Kamarsa rikala semana kang aran negara merentani. Ing aos kondang negara iki minangka dadi pangleburi kang para murka. Satu moro satu mati dan moro keplayu songo witing projo manuk mabung kulin projo Ngamarta jungkel kapisanan pelakuning migo katon pini ala kuning berat kat yo mangenter kota pokang kujilengga wonter gampar kentono. Wong Agung Ngamarta kang wis menang den ucapno jejulu Prabu Punta Dewa. Ya Darma Kusuma ya Sang Yudhistira Tandha Dwija Kangka. Nalindra Panuksmane Sang Hyang Darma Joko. Rikala semanten lenggahi Rama Agung mengkeraken para abdi bedaya ngananaken piswanipun ing rai kekalih Raden Nakula ten Raden Sediwa ya Raden Sahadiwa. Ing katon tumuwuh-tumuwuh muka panjenengan Bantara suku Jaja teken janggut ngapuran cangatan. Kalau semua nuju angkara ini malang ke Romo Begawan Durno. Yurusi Kumboyono ingkang nembe kadhiraken ing putra angkat kekalih Raden Werkudara Raden Arjuna minggas tinggil Binaturna. Menapa dene piswanipun Raden Gatotkaca sumrambahing para kadang sentana para putra-putra Pandhawa. Sirep kawontraning pasiban kraton Ngamarta yekti tan ana kang sami sabawa. Kota pawong agung sawiya prisa sang tapa rawuh. Ngenyo angacarane keparang pangdas maring griya kang wis kawijiling lan Bye.
upamaning noto. Kerputi pawalaksana kang bawa laksana mangkono agung genya paring dono angge ganjar saben dino liring kang berbudi netepi pangandika Miwang Sukmono sasmintaning sun mangkita Rama Begawan Durna keparenga kula ngaturaken perbagi panakrama rawuhipun sang Tapa wonten setinggil binatur kena sangat yo penemban kandhap lebudhek manyar-manyar selikur dina gamana go pulengan ali lukus walu gimbal kula tampi kanthi tangan kekalih pangandikan kula anak Prabu ing rumita dhateng pun bapa nampi pamujinipun anak Prabu kados mboten kirang setunggal menapa saking gugupin manah kula nuwun keparenga lumuntur ing pangastuti kelajeng punjung ngandhap padha anak Prabu kula pundi wonten metoko keparenga kula nggih jejimat sak lamunipun gesang wonten merta padha mengaten nggih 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 Arjuna kula nuwun wonten paring pangandika Murtaja kelayatan ngaturna pabekti marang pepundhenmu. Keparenga ingkang putra ngaturaken pabekti Rama Penembar. Ya, Janaka tak trima, kowe banjur bekti karo wong tuwa. Pangestuku banyu milih tampanana. Kula pundi wonten mestaka dadosna jejimat. Mengkono nggih, mengkono. Ali-ali ampal aku ngene isih apa? Iki kados tesih kula nggih pusaka lan kula nggih jejimat. Syukur-syukur. Duwet-duwet aja nganti ilang. Wah. Durna bapakku bodho Basuki. Oh iya le pengestumu kaya ora siji apa Werkudara pamujine wong tuwa tumrap marang kowe sak keluarga jadi pati ya nggih. Yo tak trimo dadi jejimatku ora liwat sembahku tanpa nono. Ya tak trimo ya. Syukur aku nyembah karo wong tuwa nyembah karo bapak guru. Durna bapakku yo. Laku nggoleke banyu suci Perwitasari je apa entek. Isih kena tak nggo jejimat mapan iki. Ingkang ngrikenake Durna bapakku. Nah ngono. Aja nganti kentekan, aja nganti kentekan. Awit angel iki golek, angel. Kunyek golek banyu suci ngene ora pancen suci temenan ora iso klakon. Ing atase banyu suci kuwi arang-arang sing duwe lan arang-arang sing gelem ngenehke. Iya. Kula ngaturaken pabekti penembar. Kula ngaturaken pabekti penembar. Ya kembar tak trima ya nggih. Pangestuku aja tampan nono kok loro. Iki kula pundi wonten mestaka semanten gi kula. Kejawi saking menika dadosaken kaget raos ing manah kula kadingaren. Rama Begawan rawuh wonten praja ngamarta ing ketingalipun semengko pengawak praja damar sasi. Wonten wigatos menapa penemban sedaya kalpatanipun ing bapa nyuwun pangapunten nggih. Awit sanyatanipun tanpa cecala kula ngadhep ngresepipun anggere Puntadewa. Inggih.
sepisan kula tuwe dumateng kaluhuranipun anak Prabu Sakadang Mitrawaruju lan sedaya para garwa putra. Matur sewu sembah nuwun. Kaping kalih kula badhe ngaturaken kabar ingkang gembira. Kabar ingin calon badhe ngurakapi dateng penyang sedaya. I kabar menopo penemban pedal menika ngestina wonten pendhita mustikaning pendhita peparapipun begawan Cakra Bawana ing dasa mangke gelar ngelmu dhateng praja Ngastina ngantos sedaya para kadang paduka Kurawa sami kayuyun-yuyun dumateng ngelmunipun begawan Cakra Bawana. Inggih. Sasamunipun ngaten kula ajeng kengetan. Menawi kula menika istunipun nggih gadah mung-mungan panjenenganipun anak Prabu Sakadang. Mumpung menika sang tapa dereng jengkar saking Praja Ngastina, awit menika gadah kewajiban calon badhe ngubengi jagat. Nanging yen wonten ing tanah Jawi, jujugipun wonten Praja Ngastina. Inggih. Sanesipun yen mboten kersa manjing wong kraton Ngastina begur dhateng sang tapa tetep mboten badhe angsal ngelmu. Nah, saking pemanggih kula mumpung menika sang tapa dereng jengkar saking Ngastina penyang sakadang kula suwun supados anyaketana mudi kasemerpan minangka dados kekancing ing raos penyang sakadang. Eman-eman yen ngantos menika mangke sampun jengkar. Mekaten penemban. Nggih, nggih. Upamane ngenteni sakwentara njaluk pambiyantune Kresna kakangku. Lho, soal beguru aja magepan karo wong karo dulur tuwa. Kresna ora pamiti ora apa-apa. Awis dulurku ya bisa kelakon cok ngajokake iso uga macok mengaruhi. Sing tak kuwatirke nganti pengaruh mau tumomo menyang kuwi sakadang arek dadi kapiran aku sing kapitunan. Eman-eman mumpung ana pendhita sing dadi kakonane dewa ngiseni kautaman marang kuwi sakadang. Yo, utawa nek nganti keran kerunden aku sang tapa sarep lenggah ana ngriya negara. Lah mumpung durung pindah nggon saki gedung malah kowe sakadang tak suwanake ayo do tak suwitake ngono Werkudara. Apa dheweke ya duwe banyu suci Werkudara sae? Luwih bening meneh, luwih bening. Banyune luwih bening meneh tur luwih suci meneh. Mengko banyu dadekno siji karo olehmu oleh lek ngregenke kala semana. Yo. Kepiye Arjuna? Yen mekaten kula kantun dhir kersanipun Kapa Prabu Werkudara kepiye aku mekari manut yen pancen perlu ayu padha dikayuh kawruh kang utama besok akhir tembe kena kanggo tetinggal ana anak putu nek kula kula Kapa Prabu ayu padha mbeguru Rama Begawan Cakra Bawana kula kantun dhir kersanipun Kapa Prabu Dimas Dewa kepiye? Menawi Kakang Prabu badhe tindak beguru nyimanggaken kula tak trimah tenggo negari kemawon. Nalendra kang amisesa. Mangestiya traing kang utama kang utama. Toka prawirani ro ong mangiling ana risang pandu
pulang ger. Menika sedaya para kadang sampun nderek kersanipun paman. Namung kang putra Dimas Sediwa mboten nderek kados pundi. Mboten dadi napa? Mboten dadi napa? Sing padha gelem-gelem sing kesdu-kesdu. Sing padha ora mbiyantu mboten sah dijak mboten napa-napa. Kula menika namung sipat pun ngiman dhateng pengasa kadang. Yen mengkono mangsa bodho Dimas Dewa tak pasrahi tunggu negoro. Kula nungistaken dawuh. Sena lan Arjuna nakula ayu tata-tata Dimas tak dherekake. I monggo kula dherekake. Monggo Kakang Prabu kula dherekake. Monggo Sang Tapa sesarengan kula dipun switakna dhateng Rama Begawan Cakrabawana. Monggo, monggo Ger. Mumpung durung telat. Prayu Suto Kresna kang umar anggar cita Bejo mawancana Bima kang mawa pakon ngelingana doaning jroning wana kuru Toto Ulu Wawan Sisip sembire bakal bubrahangkane negara Ngamarta. Awan negara Ngamarta ketekan dening Pendhita Durna ingkang isine gawe pengaruh murih Kakang Prabu Sakadang gelem beguru karo Begawan Cakrabawana. Saking pandugi kula kados mboten badhe wonten menapa-menapa. Awit Eyang Durna menika kalebet gurunipun para pepundhen kula Pandhawa. Iya bener.
nanging ngestiri Gatotkaca ngerti marang watak-watake Begawan Durna. Ingkang dirika daya rina kawan wengi kejaba mung anggone bakal nyirnake pepundhenmu para Pandhu. Sing tak kuwatirake yen nganti dhewe bakal nglebut julung tungkul marang sedane Koko Prabu Sakadang lantaran nganggo tangane Begawan Cakrabawana. Meraih paman kagungan penggalih kuwatos lajeng prayoginipun kados pundi. Gatotkaca wae aja dikangilang. Kowe tak parangake ndisi ilaku. Ngambah onong jumantara tutno saklaku jantane wong atamu Yayi Prabu. Yen pancen onong negoro ngamar saka ngamarta tan ana bebaya gambarake yen pancen nyata-nyata pangandikaning Durna kena kapundi nang koso baline. Yen para kadang-kadang ki mengko nganti nemu bebaya Gatotkaca aja nganti lena. Sapa kang witenah marang kadang-kadang kuing Pandhu becik sirnakno. Kepareng kula nungko tindai Purwa Prabu medal jimantara. Aja kowe bocah cilik aku mengko tak maringi prisa marang sudara damu yo gaku ana. Pepundhen kula Pandhawa menika badhe tindak dhateng pundi? Aku tak takon karo kowe, Om. Rombongan iki mau digawe ning ndi? Antarja lan Antasena kula. Apa? Pepundhenmu bakal mbebur karo Begawan Cakrabawana. Cakrabawana. Oh. Pendhita sekondi ngestina nggih. Nanging dhewe asale saka Tanah Sabrang. Oh, neka ya mbuh neka ya mbuh diaturi ora ngerti. Ning adatine ngestina ki ning ngaturi ora tau. Ora tau ning ngaturi ngene ora tau. Mesthi neka karepe dhewe awet ning ngaturi ki sing adat sing wis ngestina ku mencok wegah karo biayane. Karepe Paman Durna lumawat ing Praja Ngamarta pepundhenmu sakadang iki mau bakal dijak mbeguru karo Begawan Cakrabawana. Aku duweni rasa sanggo rungki yen nganti kejungkel ing jurang kasangsaran saka pakarti Pandhita Durna. Yen ngaten sakmenika Durna pun tututi mawon. Mumpung dene tepi kula jiyata sae teng dalan mawon. Aja cenanangan kok ngono kuwi, Kang. Kowe iki nek kendel-kendel aku ora maido. Nggonmu wani ngantem aku ya ora maido. Ning tumrap cak-cakan iki nek ngarani iki cok kemajon ngono. Monggo sing jenenge kemajon kuwi adat sing wis dadi bocah cacatan. Sing nyacat malah para sing sepuh-sepuh. Sak jajare saya meneh wedi srawung, lha kuwi ana ngono kuwi. Nek perlu ki sik iso duwe pikir sumrambah. Tiba tengah-tengah. Aja cocok kemendel, aja cocok kumingsun, aja cocok kemajon, aja cocok kepara tangan. Tegese kumingsun ki aja cocok umuk, kemendel ki aja kok ngentengke marang tembung sing nyilakani ana paribasan ngentengke waktu item ngono ae jane ora apik. Nek bisa ki sing sirep ning sing tajem sepi ing pamrih rame ing gawe kuwi sing tak karepake. Sing tak karepake ngono kuwi dadi ora kok model wingi iki ora.
nek wingi model-model sing ora-ora ya rame ing pamrih sak wingi ora. Nek saiki iso sepi ing pamrih rame ing gawe. Senajan tok kowe kemendel digdaya ning kadegdayan kemendel mau gunakno sing sak mestine. Wong bab iki urung ana nyatane agek dirembuk kae Om Sediwa ya ming agek mbok menawa. Aku dhewe ya ming agek mbok menawa. Nek ming agek mbok menawa urung ana Pak Menawa. Kuwi cocok dianggep temenan. Iki nek umuman ngono kok kaya wong grenep lho, mumpung ora kumat ngono. Iki saka penemuku ngene. Upama aku dipenemu kira-kira kepiye Om? Jajali kepiye penemu nggih? Lah iki Kakang Gatotkaca endi? Wis dhisik tak dawuh nututi, aku sing tak kuwatirke nek ora ana apa-apa durung ditimblis. Mongko tunggal dina wong pekoke ora jamak. Engko durna semaput bapak ra nrimake arek dadi jutusan karo bapakne dhewe. Ora ketemu nalar kok ngono kuwi. Nanging Gatotkaca adate cok nggaungguh nek ora kanggonan setan. Nek kanggonan jajalanan ya tanpa diunggah uga sing wedo dipolongan setengah mati ya. Mergo ming urusan betar pang. Katek kuru ya Pak. Nah saiki sora saiki. Iki is bangun Trisno. Ora sacok werna-werna sing dongo. Lho aku ki senajan to kupingku wadon ning krungu. Tur mripatku ki ora weruh ning denger. Mergo pancen telepon ki pirang-pirang ngenani bab Kakang Gatotkaca le Brayan kuwi. Kejae cukup pisan Kakang Gatotkaca ning cacakane ki kleru. Karo sing wedok dosa. Nek dosa sing dikeprok-keprokke ming anake. Mesake anake ku ngantek ya kinking. Wis saiki sedo lemu ya. Ya putrane Gatotkaca. Lah iya apa anakku kok model. Yen pelemuku kuwi malah saiki ditututi ning adoh dicerai, cerak didoi. Wis to guru Kang? Wis. Ora kira-kira adoh ya rada diseseki le mlayu ning mengko nek kecraken rada didoi syukur nek nyamun lakumu adate nganggo hem ya kudu kausan adate ora katok dawa ya katok cekak ngono adate nganggo pet ayo capingan ngono adate nganggo klambi Jawa ya nganggo yukensi wong lanang kok nganggo yukensi sing perlu kanthi nyamun mengku kena tonggae nakoni karo wong